Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would. It ain't their business, but they in it, I don't know why. Revolved around my life after I found another. Halo, sedaya rencang-rencang ingkang kula hormati. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tetangaken nami kula Reja Variana. Niki kula wonten ing tempat makan Star Steak. Inggih menika lokasinipun wonten inggih menika kula kalian rencang kula kalian rencang kula ajeng nge-review makanan wonten ing Star Steak kagem tugas sekolah Basa Jawi. Nah, niki kula ajeng mendhet buku menu kangge pesen menu wonten tempat makan niki. Ingkang mirsani video niki, nikilah view tempat makan. Enten lagu, enten nggih servisnya pun sedaya ingkang sae. Nah, wonten buku menu niki kula kalian rencang kula ajeng mesen makanan. Nah, saniki pun kula kalian rencang kula nembe nenggo menu sampun menunipun. Oh iya rencang-rencang sedaya ingkang mirsani video niki kula kesupen nyepil buku menunipun. Nah, rencang-rencang sedaya ingkang mirsani video niki daftar reganipun menu kalian reganipun makanan kalian minuman wonten ing rumah makan ini. Nah, menarik bukan? Menawi rencang-rencang dereng napa niku minat niki view-ne ini pun sae saged pinggiran rumah makanipun wonten jalan raya. Nah, rencang-rencang niki makanan ingkang kula pesen sampun dugi niki kula ajeng daharien. Nyuwun sewu kula klentu niki kula ajeng mak mriyen bareng rencang kula. Monggo mirsani terus video kula. Nah, dados rencang-rencang kula kalian rencang kula niki pesen ke chicken kalih kalian es teh. Nah, niki kula ajeng mak mriyen rencang-rencang mirsani video kula nggih.
Panggenipun wonten teng Desa Bendingan, Kecamatan Sragen, Kabupaten Sragen. Kula remen menawi panjenengan ingkang mecan video niki remen saged budal wonten mriki nyicip makanan wonten teng mriki. Nah, rencang-rencang sedaya sing mirsani video niki kula ajeng maparaken makmanipun pripun sih rasanipun. Nah, rasanipun eca sangat amargi better lan prefer menurut kula. Nah, menurut pendapat kula Mbak niki prefer better kagem kula amargi murah lan worth it. Mulai saking 15 ribuan panjenengan sedaya saged makme enak lan murah. Niki makmanipun nggih eco amargi makmanipun better kalian bumbune niku ngaldu. Menawi wonten perintah tentu anggen kula matur tindak tanduk kula ingkang boten meranani penggalih panjenengan sedaya kula nyuwun pangapunten. Mbok bilih atur kula. Woi, salam. Kalau kami ada maaf ya kan. Kurang lebihnya kalau kami ada maaf. Ya guys, sorry, ralat. Kurang lebihnya kalau kami ada salah mohon dimaafkan. Sudah sampun nggih menika saged kula aturipun